Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma inna lan ana pun utawi inna wa khawatuha lan piro-piro duluri inna fa inna ha moko iku nasob moko iku sak temeni inna wa khawatuha iku tun sibu nasob nopo inna wa khawat nasob no al isma ing isim wa huwa utawi ism isim iku alladhi isim kana kang ono po alladhi ono iku mubtada'an mubtada' wa turfi ulan murafa'no po inna wa khawat al-hobar ing hobar alladhi yo hobar kana kang ono po alladhi ono iku marfu'an den rofa'no bil mubtada' iklawan mubtada' wa hiya utawi inna wa khawat iku inna inna wa anna lan anna walakinna lan lakinna wa ka'anna lan ka'anna wa laita lan laita wa la'alla lan la'alla takulu ngucapo siro inna zaidan sak temani zaid iku ko imun nungkang ngadep wa irabuhu tawi irabi inna zaidan ko imun iku inna utawi inna harfu taukidin iku aran huruf taukid wa nas bin lan huruf nasob tunsibu nasob no opo inna al isma ing isim wa turfi ulan ngrofak no opo inna al khobaro ing khobar wa zaidan utai lafad zaidan iku ismu ha isimi inna mansubun kang den nasob no bil fathat iklan fathat dohirati kang jelas wa ko imun utai lafad ko imun iku khobaru ha khobari inna marfu'un kang den rofa'no biddhammati kelawan dhammah ad-dhahirati kang jelas wa takulu lan ngucap sira fi amali anna ing dalam amali anna al-maftuhati kang den waca fathah belagoni anna zaidan mutolikun belago tumekoning ing ingsun apa anna zaidan sapa anna zaidan sak temene zaid iku muntalikun budalan wa irabuhu tawi irabe anna zaidan muntalikun wa irabuhu tawi irabe balagoni anna zaidan muntalikun iku balago utai lafad balago iku filu madin fil madi wa nunu tawi nuni iku lil wikoyati nun wikoya wal ya utawi ya iku maf'ulun bihi maf'ul be mabniun kang den mabnu den mabnu ala sukun ing atasi sukun fi mahali nasbin ing dalem mahal nasab panggonan nasab wa anna utawi lafad anna harfu taukidin iku huruf taukid wa nas bin lan huruf nasab tun sibu kang nasob nopo anna al isma ing isim utur fi ulan ngrofa nopo anna al khobar ing khobar wa zaidan utalafat zaidan iku ismu ha isimi anna mansubun kang den nasob nobil fathati klan fatha dohirati kang jelas wa muntalikun utalafat muntalikun iku khobaru ha khobari anna marfu'un kang den rofa nobid domati klan doma dohirati kang jelas wa anna utawi anna wa malan lafad daholat kang masuk opo anna alaihi ngatasima fi ta'wili masdarin ing dalem takwil masdar iku fa'ilu balago fa'ili lafad balago wa takdiru tabar kirani ku balagoni annahu iku balagoni intilaku zaid zaidin wa takdiru tabar kirani ku balago tumukoni sun opo intilaku zaidin budalani zaid wa taqulu lan ngucapo sira fi amali lakinna ing dalem amali lakinna
ngucap komal kaumu lakinna amron jalisun. Koma ngatek sepual kaumu kaum lakinna amron tetapi ni Umar iku jalisun wakang lunggu. Poiro buhu tawi rope lakinna komal kaumu lakinna amron jalisun. Iku koma utai lafad kom iku komal kaumu utai lafad komal kaum iku fi'lun fi'ilu fa'ilun lan fa'ili. Walakinna utawi lakinna iku harfu istidrokin huruf istidrok. Wanas bin lan huruf nasob tun sibu kang nasob nopo lakinna lisma ing singutur fi ulan ngerofa nopo lakinna lhobar ing hobar. Wa amron utai lafad amron iku ismu hai simi lakinna mansubun kang den nasob no bil fathati klan fathah abdohi roti kang jelas. Wa jalisun telafat jalisun iku hobaru ha hobari lakinna marfun kang den rofa no bidomat iklan demat dohirat ikan jelas. Wa takulan ngucap wa sirofi amali kana ing dalam amali kana ngucap kana zaidan asadun kana zaidan koyok koyok sak temeni zaid asadun iku macan. Wa irobuhu ta irobi kana zaidan asadun iku kana ta irafat kana iku harfu tasbihin aran huruf tasbih. Wa nasbin lan huruf nasob tun sibu kang nasob nopo kana alisma ing isim wa turfilan ngerofa nopo kana alhobar ing hobar. Wa zaidan ta irafat zaidan iku ismu ha isimi kana mansubun kang den nasob nobil fathati klan fathah dhahirati kang jelas. Wa asadun talafat asadun iku khobaru ha khobari kana mafuun kang den rofa no bidoma diklan doma dohirati kang jelas sopo doma. Wa takulu lan ucapo sirofi amali laita ing dalam amali laita laita amron syakhison laita amron menawa menawa utai umariku syahisun menteleng. Wa irobuhu tawi irope laita amron syahisun kulai tau telafat lai taiku harfu tamani aran huruf tamani. Wa nasbin lan huruf nasob tun sibu kang nasob no opo lai ta nasob na lisma ing simutur fiulan ngerofa no opo lai ta al khobaro ima khobar. Wa amron utailafat amron iku ismu hai simi lai ta mansubun kang din nasob no bil fathati klan fathah addo hirati kang jelas opo fathah. Wa syakhisun utai lafad syakhisun iku khobaru ha khobari laita marfuun kang den rofa no bidomat iklan dema abdohirat ikan jelas. Wa takulu lan ngucap wa sirafi amali la'allah in dalam amali la'allah ngucap la'allal habib kodimun la'allal habib menawa menawa sang kekasih kodimun iku teko kodimun iku apel. Wa irobuhu tawi irope la'allal habib kodimun iku la'alla utai lafad la'alla iku harfu taroji aran huruf taroji. Wa nasbin lan huruf nasab tun sibu kang nasab nopo la'alla al-isma ing isim wa turfi lan ngerofa nopo la'alla al-khobar ing khobar. Wa al-habib utai lafad habib iku ismu haisimi la'allah mansubun kang den nasab no bil fathati den nasab no klan fathah dhahirati kang jelas apa fathah. Wa qadimun talafat qadimun iku khobaru ha khobari la'allah marfu'un kang den rofa'no bid dhammati klan dhammat dhahirati kang jelas apa dhamma. Wa makna an wa makna inna wa anna utai maknani inna wa lan anna iku li tawqidi kadwi tawqid ai tauki din nisbati tegese ngukuhno nisbat bangsa akni ngarepno sapa ingsun kiyama zaidin ing da kiyama zaidin ing ngateki zaid masalan dalam umpama nefi kaulika ing dalam pengucap siro inna zaidan ko imun lafad inna zaidan ko imun. Fayar tafiu mengko ilang opo al kidu goro wah timadul majazi lan kemungkinan majaz.
Walakinna utawi maknane lakinna lil istidrok iku kadu istidrok. Wahua utawi istidrok iku tak kibul kalami iku tak kibul kalami ngiring ni kalam biraf ima kelawan buang perkoro buang barang yutawah mukang den songko opo subutuhu tetepe ma au nafyuhu utawa ora anane ma wa ka'anna utai manane ta'anna iku li tasbihi kadue tasbih wa huwa utai tasbih iku musyarakatu amrin sekutoni perkoro li amrin maring perkoro kang wene kang liyo fi makna ing dalem maknane bainahuma fi makna ing dalem maknane bainahuma ing dalem antarane amraini walai ta utai lafa utai maknane lai ta iku li tamani ka di tamani wa huwa utai tamani ku talabuma nyupri perkara la tumia kang ora den arep-arep kang ora kena den arep-arep fihi ing dalem ma au ma utawa nyupri perkara fihi iku ing dalem ma usrun utawi angel wala ala utai maknane la ala iku li taroji kadwe taroji wa tawaku lan kadwe tawaku fataroji mungko utawi artini taroji kutila tolabul amri nyupri perkara almah bubi kanjeng senengi nahu la ala habiba qadimun secontohnya sepadani la'allal habiba qadimun la'allal habiba menawa-menawa sang kekasih qadimun iku apel watawakku'u lan tawakku wa huwa al-ishfaq al-ishfaqku ngindari perkara kang den sengiti al isfaku seneng ail khaufu tegese wedi minal makruhi saking perkara kang den sengiti nahula la zaidan halikun iku al isfaku nyuprih kewelasan ail khaufu tegese wedi minal makruhi saking perkara kang den sengiti nahula ala zaidan halikun contohnya sepadane ala zaidan halikun ala zaidan menawa menawa zaid iku halikun rusak iku halikun sirno mati wa amma donantu lan ana pun utawi donantu wa khawatu halan biro biro dulure donantu iku fa inna hama ko sak temne donantu wa khawat iku tun sibunas iso nasabno apa donantu wa khawat al mubtada nasabno il mubtada wal khabar lan khabari ala anna huma ing atasi sak temne mubtada lan khabar iku maf'ulaini maf'ulani dadi maf'ul karune lah kadui donan tua khawat wahia utawi donan tua khawat iku donan tu lafad donan tu nahu donan tu zaidan ko iman donan tu nyono sepeng sun zaidan ing zaid ko iman ing wong kang ateg wa irobu ta irobe donantu zaidan ko imaniku donantu taila fa donantu ku fi'lun wa fa'ilun fi'ilan fa'ile
Zaidan tu lafaz Zaidan iku maf'ulu awalin, maf'ul awal mansubun kang den nasab nobil fathati klan fatham al-dhahirati kang jelas. Wa iman utai lafaz ko iman iku maf'ulun sani maf'ul kang kaping pindho mansubun kang den nasab nobil fathati klan fatha. Wa siktu wa khaltu wa za'amtu wa ra'aitu wa 'alimtu wa wajadtu wa takhattu wa ja'altu wa sami'tu dan lafad hasibtu khaltu za'amtu wa ra'aitu wa 'alimtu wa wajadtu wa takhattu wa ja'altu wa sami'tu takulu mucap siro donantu zaidan muntolikon donantu nyono seringsun zaidan ing zaid muntolikon ing wong kang budal. Wa irabuhu ta'i irabi dunantu zaidan mutalikan iku kama kaya irab takob dama kawit disi opomah. Wa khaltu al-hilalu la'ihan khaltu nyono sewingsun al-hilala ing tanggal iku la'ihan iku la'ihan ketok metu wa malan jentu asbah kang rupane apa madzalika mengkono-mengkono khaltu al-hilal la'ihan khaltu nyono sing saping sun al-hilal ing tanggal la'ihan iku metu yakni ngarepno saping sun nama ing satemene lafat asbah kang rupane apa ma al-misal ini ing contoh loro mimbagiyatil amsilati saking sekerene pira-pira juntuh iku yukosu dan padakno opo ma ala hadainil misalaini ngatasi ikilah juntuh luru nahu zamtu bekron sodikon zamtu nyono sengsun bekron ing bakar sodikon ing konco wasibtu alhabiba kodiman sibtu nyono sengsun alhabiba ing kekasih kodiman ing teko apel ora itu asid ko munjian ora itu lan nyono sengsun asid ko ing bender munjian ing nyelamat no walim tu aljuda mahbuban walim tu lan weruh sapa ingsun ora itu roa itu ningali niat roa itu pendapat sepengsun asid ko ing bender munjian ing nyelamat no walim tu dan nurus sepengsun aljuda ing dermawan mahbuban ing den senengi wajatu al ilma nafian wajatulan nemu sengsun ilma ing ilmu nafian ing manfaat wattakhattu lan ngalap sengsun bakron ing bakar sodikon ing konco waja'altu atina ibrikon waja'altu lan dadana sengsun atina ing tanah liat ibrikon ing wadah ibrikon ing cowe wa irobuhu utawi irobe kabeh iku kama kaya irob takut dema kang wis disiapa ma wa misalu sami'ah utawi contohnya sami'ku sami'tun nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu sami'tu midang midangat sering sunan nabi ya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam yakulu dawu sapa kanjeng nabi fasamitu mongko telafat samitu ku fi'lun wa fa'ilun fi'lan fa'ili wan nabi telafat nabi ku maf'ulun awal maf'ul kang awal wa yakulu telafat yakulu ku fi'lu mudhari'in fi'il mudhari wa fa'ilu ta'i fa'ili fi'il mudhari ku dhamirun dhamir mustatarun kang kesimpan fihi ing dalem mudhari jawazan halewanan wal jumlah tu tawi jumlahi fi mahali nasbin ing dalam panggungan nasab iku maf'ulun sani jadi maf'ul kangga ping bindu
sami tu midanget ingsun an-nabi ya ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kulu ngendika sapa nabi warajihu tawi kang kaul kang unggul iku anna samia satune samian fi nawi hadal misali ing dalem sepadane iki junto iku tata'addi berentek atau menjalar opo samia limaf'uli wahidin maring maf'ul siji wal jumlah tu tawi jumlah alati ya jumlah ba'dah yang belum sawise samia iku halun dadi hal wallahu ta'ala gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah iku a'lamu luwe mirsani sopo gusti Allah babun nati wallahu alam bisawab.